Derk pasamuan ing gerejagereja Kristen Jawa klasis wonogiri, milujeng pinanggih ing renungan padinan Selasa Wage pitu Juni tahun rongwu Roriur Ku Penita Yahya Darta Prawida ngajak kita bebarengan maca wajan kitab suci Di iki Yehe Kielwe ayat 14 tekan selawe Kawaca ayat songgala lan puluh Yeheskiel 11 ayat 19 lan 20 Lembaga Alkitab Indonesia Boso Jowo tahun sewu sangang ato sangang puluh papat Uripe umat sing bangun turut Wong-wong mau bakal dak paringi ati anyar lan bebuden anyar Atine sing wangkot lan atos koyo watu bakal dak bundut ta paringi ati sing bangun turut mula wong-wong mau bakal netepi dawuhku lan ngistokake saking pernatanku kanthi setya wong-wong kuwi bakal padha dadi umatku lan aku bakal dadi alahe para sederek kang rahayu kang nampa sabdo, pangandika lan ngistokake ing uripe haleluya amin pros derek manungsa iku duwe kamardikan kanggo nimbang-nimbang kanggo netepi lan nindakake apa sing dadi pepeninan lan kekarpan ana ing uripe Kamardikan iku bisa kanggo mbangun turut lan ngkake apa kang dadi dawuh lan tibalane gusti nanging uga bisa kanggo mangkotake atine monggugu apa sing dadi kekarpane dhewe malah nyingkur saka pangabakti marang Gusti ing wacan kitab suci iki Nabi Yeshiel nglantaraké sabdane Gusti katujokake marang para wong Israel sing ana ing pambuwangan mung pakarian sih rahmate Gusti kang kuwasa maringi ati lan bebuden anyar supaya bisa urip bangun turut lan dadi umate Gusti Allah. Para sederek sang roh suci kang kaparingake dening Gusti iku kang dayani, para kagungane Gusti kaanyarake ati lan budine. Bisa urip bangun turut ngistakake pranatane Gusti kanthi setya lan urip dadi umate Gusti Allah. Saben-saben kita ngadepi pilihan urip. Arep bangun turut marang Gusti utawa megegek ngutha-waton sakarepe dhewe. Sumangga pilihan kita mung adhedhasar rasa bekti lan tresna marang Gusti. Pakaryane Sang Roh Suci nyantosakake kita urip dadi umat sing bangun turut. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa gesang panjenengan sampun ngistokake panuntune Sang Roh Suci? Urip dadi umat sing bangun turut marang Gusti. Lan kepiye supaya umat kagungane Gusti uripe bisa bangun turut kanthi wutuh marang Gusti? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga Kapendhadek Gitung Basaman Kristen 827 Padokalih Duh Gusti mugi roh tuan tansah tumedhako Dateng pasamuan tuan wah ing manah kula Duh pamarto kang sinalip kang mugi wontenah pinta agung malih maratini ing donya Amin Para sederek monggo mugi pakaryanipun sang roh suci kang nyanyarakake ati lan budi nyantosakake urip kita dadi urip sing bangun turut marang Gusti Gusti paring berkah dumateng kita sedaya Amin